Kopi pagi Gus. Oke. Meluncur ning pondok, meluncur. Akhire cah telu. Wis Deni iki mang wis duwe bojo. Mulya Den. Ora usah melok aku. Halah Gus wong pinten-pinten nek. Golek bojomu kowe kene ngono Bang Toyi kok aku. Akhirnya aku mbak beda listrik sing diane ngeterni novel sekolah kae, golek kuncine, mangkat pedaan motor dhewe nyebrang kali. Nyebrang kali golek jadah ning ngarep stasiun Ngunut. Ngarep stasiun Ngunut iki golek jadah karo kopian putih kae wong mari rutinan, golek kopiahku renek, arep nyangklong tas, wis ngopi ning kono. Ya cetuk cah nom-nom ngono kuwi, mane nyawang kuwi. Gus, nggih Mas, aku ya ngono. Kok dugi mriki jenengan? Napa alah suwung Mas, aku ya ngono. Cah nom-nom iki kan biasane titik-titik suwung ngono to. Kaya omah dinggini demit ngono kae lho. Suwung ae ngono. Terus akhirnya aku ngopi ning kono arep badol, santai. Tenang awal-awal, suwi-suwi. صلوا على النبي محمد. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Masyaallah, dalu punika senaosa kula radi telat, radi kedalon, ngapunten ingkang kathah, ngapunten sanget. Tapi teng radosan nika masyaallah remen sanget ningali kathah odong-odong sing payu, kathah pikep-pikep sembarang kalir. Mantun niku rodok mriki, mriko pundi Kilen. Ngaler, rodok ngalor niku dilalah masyaallah luar biasa. Kuwatah UMKM tiang-tiang dodolan niku nggih wis seneng bungah kabeh. Duka niku senenge krana ya roh kula apa wis payu kula nggih mboten paham. Pokoke guyu-guyu kabeh masyaallah luar biasa. Nggih kula niku kan duangu mboten teng daerah mriki nggih, pun pinten-pinten taun ngoten nggih. Pun suwi banget mboten mriki. Teng daerah mriki-mriki riyen kan sering kula SMK napa-napa sering daerah mriki. Nah, alhamdulillah niki ditakdir saged pinanggih sederek-sederek sabilu tobah wonten mriki. Masyaallah mugi-mugi saged dados silaturahim ingkang estu-estu beto berkah damel kula kalian panjenengan sedaya. Bahkan saking senenge wong-wong niku wae enek sing mau metu dasteran tok barang. Akeh. Wis dasteran karo HP-ne dikowenekne karo nutupi rambut barang ini, tapi lekeke ketok. Gek kene kadung noleh kok wis piye neh iki piye. Sujokno ya ora patek nyahwati tuwek-tuwek ngoten niku. Meh expired ngono. Alhamdulillah. Tapi luar biasa. Dalu punika Bu Haja Ainis, kula niku pun penasaran kalih Bu Haja Ainis niku pun dangu. Ket mulai sering derek umroh kula kok sak keluarga. Bahkan dik wingi Ramadan bunyai tindak malih, ibu kula tindak malih niku kok nderek malih. Kula padahal mboten nderek kok nderek malih. Terus istimewane selain membawa keluarganya juga membawa ibunya. Masya Allah iki sapa? Terus mantun niku adabe niku kok siji. Ora padha karo murid-murid kula sing garangan. Kok siji ngoten ben ning pondok niku mbuh panggih kula napa mboten niku ya pasrah ngoten ae, kadang mek nyeleh susu, bareng ngoten mek mantuk tok ilang wisan. Wis kok penak meniki ladenane. Terus ternyata mboten lambat dangu Pak Camat. Kula niku diceritani kakak kawula Gus Dalhar. Bu Hajah Ainis iku tibakno nganu, Dik. Biyen tau khidmah karo Mbah Yai Nurul Huda Jazuli, kiai kawula. Dalem niku rumiyin mondok dateng Ploso. Dateng Ploso sekitar antawis 8 tahun, tapi nggih kathah dolane kalih nunut tilem mawon. Lah ternyata Bu Hajah Ainis menika sakderenge simah rumiyin khidmah kalih Mbah Yai Nurul Huda Jazuli, salah setunggalipun masyayikh Pondok Pesantren Al Falah Ploso menika. Niki sekitar 2 tahun niku kula tangketi. Masya Allah. Nggih niki bukti man khodama khudima, sapa wonge sing ngladeni bakale diladeni. Riyen jek prawan tasik enem khidmah cedhek kalih ulama. Jalisil ulama wa zahimum birubataik
Fa innallaha ta'ala yuhyil quluba binuril hikmah. Cedhek ulama, nek perlu cedhek tenan, cedhek nderek dawuh ulama. Krana sak temene Allah Azza wa Jalla bakal nguripne ati sing mati dengan cahaya ilmunya para alim ulama. Man khodama khudima, sapa wong ngladeni bakal diladeni. Lah riyen ngladeni tiyang gadah ilmu, ngladeni tiyang alim, ngladosi ulama, ngrawat beliau ngersakne napa. Lah niku diladosi masyaallah. Lah sakniki karyawane mriki pinten Bu Haji? Karyawane kalih dosa, sapine pinten jenengan? Pun kuwatah. Mungkin nek kirang kula tambahi sapi kula niki iso nabuh hadroh. Jenenge Margono kuwi. Nah, apa dipindahkin manjing kene Margono. Cocok nggih to. Lah niku alhamdulillah. Lah niku berkah lenggah kali ulama ngladosi mboten kepikiran. Bahkan niku wau Bu Kaji kula tangleti. Bu Kaji Robiah kula tangleti. Bu Haji jenengan niku pripun resepe napa kok saged gadah putra sukses. Ben taun iso umroh sak keluarga, usahane nggih mlampah. Resepe napa? Kula mboten gadah resep napa-napa. Bu Kaji ini kan polosan wis gak ngerti napa-napa, polosan. Pomo dihapusi ya gak roh sujokno ya ora enek wong ngapusi. Ha ngoten wis mboten aneh-aneh ngoten Bu Kaji. Kula niku mboten nate napa-napa Gus. Wis pokoke kula njaluk ning Gusti Allah, anak kula slamet ditata karo Gusti Allah. Masyaallah. Lah niku riyin celak ulama, akhirnya sampai nikah, akhirnya sampai babat niku kula tangleti cerita singkate pripun to? Susu dinasti menika. Napa ya mara-mara ngeten mboten. Riyin 2008, jek ngingu tok nggih. 2008 ngingu sapi tok. Mantun niku berkembang 2016 wis mulai enten susu niki. Terus mantun niku wisata masyaallah. Lah niki salah setunggalipun pertanda bahwasanya suatu usaha itu barokah, ziyadatul khair, bertambah-tambahnya kebaikan. Artinya mundak gede iki usahane ya ora mundak ngedohne karo Gusti Allah. Tapi semakin mendekatkan diri kepada Allah. Jadi Bu Haji Robiah iki nek wis poso ngono, nduk aku kok pengen umroh, nggih pun bidal, sowan bunyai nggo bidal. Ben poso niku saestu. Beda karo awake dhewe, kadang ra duwe apa-apa iki gayane sujud terus. Tuhanan, tahajudan, tapi barang wis duwe ngono kadang malah lali. Kodak nek ra ngono dilumpukne traweh ben dina. Dadi ora Ramadan barang traweh. Dikodok karo ngisak kabeh ngono kadang, gitu. Sing tukang kodok wonge teko. Kudunge ireng biasane. Arep muni kudung putih ora wani krana CEO-ne kudunge putih. Lah nggih alhamdulillah kudung coklat kewoplok-keplok. Krana urung kenek. Alhamdulillah. Lah niki lho, niki cerita hikmah tapi penting. Penting kangge awake dhewe kabeh. Keranten nek jenengan nate sinau artinya syukur, asyukru manazilun, tingkatan syukur yang paling tinggi atau yang nomor 3. Jadi syukur niku nek dawuh Imam Ghazali tingkatane niku enek 3. Yang pertama adalah ma'rifatun nikmah. Kita semua yang menikmati nikmatnya Allah ini faham nek nikmat kuwi mang sumbere saka Gusti Allah. Wa ma bikum min nikmatin faminallah. Adapun nikmat yang ada niki sumbere saking Gusti Allah, ora krana kehebatane awake dhewe. Al asbab la tughni anka syai'an illa biidznillah. Kowe arep ikhtiar kaya apa, kowe arep usaha kaya apa, jembalian kaya apa, tapi nek Gusti Allah ora ngidini ya ora bakal kasil. Mulakno kula sering matur, selain awake dhewe kuwi awan macul bumine Allah, bengi kudu macul langite Gusti Allah. Gin entuk dekengan jos jis. Nah, gin entuk dekengan pusat niku wau. Ya, alhamdulillah. Sing pertama makrifatun nikmah, ngerti. Iki ora krana kehebatane awake dhewe, sumbere kok Gusti Allah.
Nomor loro al farhu biha. Seneng karo nikmat kuwi. Keranten punapa dawuhipun Imam Ibnul Qayyim al farhu bin nikmah menika min tamami syukriha. Termasuk kesempurnaan syukur. Maksudnya pripun Gus prakteke? Ridho karo sing wis enek ning ngarepe, ora ngonjo sing enek ning ngarepe iki ya di maksimalne, ditotalitaskan, digunakne nggih apik tenan. Tingkatan syukur sing nomor 3 dawuh Imam Ghazali napa? Istiqmaluha fima yuhibbul mun'im. Piye awake dhewe kuwi mang iso nggunakne nikmat sing wis diamanahne Gusti Allah niki wau dingge perkara sing ditresnani Gusti Allah. Lah, mboten kok kula ngelem-ngelem teng ajenge Bu Hajah Ainis mboten. Nggih kula marem ae, seneng ae. Ben taun utawa ben berapa bulan digunakne dingge sowan ning Baitullah, sowan ning Rasulillah. Lah niki bagi kula istimewa. Mantun niku beliau tidak melupakan doa dari orang tuanya ya digendong dijak mriko pisan. Niki kan ya angel wong biasane kaya awake dhewe ngene iki rada penak titik ngono ya wis lali karo wong tuane. Tapi beliau panggah kelingan. Karena apa? Innalikulli natijatin muqaddimatan. Setiap hasil kita saat ini innalikulli natijatin muqaddimatan. Setiap hasil dari sebuah usaha itu pasti ada perjuangan pendahulu-pendahulunya. Bu Ainis ngeten iki lha nek ngomongne bakul susu kan ya pirang-pirang. Tapi nek ngomongne sing sukses ya kena dihitung to. Nek ngomongne wisata iki ya pirang-pirang wong duwe wisata. Tapi nek ngomongne iso bertahan dan terus jalan iki ya kena dihitung. Dan niki mesti ana backup jalur langit, gen Gusti Allah ngedukne izin niku wau. Lah, innalikulli natijatin muqaddimatan. Setiap hasil dari sebuah usaha ana pendahulu-pendahulune. Lah ngeten iki sapa ngerti? Krana tirakate, sabare Bu Rabi'ah. Krana ikhlase Bu Rabi'ah. Krana pancen ora aneh-aneh menghindari segala sesuatu yang memang diharamkan oleh Allah, wiraine Bu Rabi'ah akhirnya jadi sebab keturunane lan anake memang ditata karo Gusti Allah. Lah kaya panjenengan iki kadang kan ngono, "Beh aku urip panggara penak ngeten iki." Umpamane enek sing ngeluh ngoten niku jamaah ST. Jenengan sabar. Pokok jenengan niku wau mampu sabar akan suatu apapun yang panjenengan hadapi. Pasti mayyazra yahsud niku mesti. Apa sing kok tandur bakal tukul iki mesti. Mbah tukule kuwi sing ngunduh jenengan apa anake jenengan. Kuwi mesti. Kaya kula niku sama sekali tidak mengakui Gus Idam saiki ning ndi dingoni wong, digekne kopi wong. Kaya kula niku tekoe langsung arep kon mangan. Susu ditokne, antangin ditokne. Sembarang kalir dituwokne, disambut. Sama sekali. Wong kula niku cara tirakat ya paling cara poso mbiyen ya ora sampai 5 tahun. Lah, kula selalu mengakui iki mesti berkah konake abahku, tirakat sabare ibuku dan sebagainya. Masya Allah. Lah niki alhamdulillah kita juga memiliki figur ketok sukses kados Bu Hajah Ainis niki. Saestu mugi-mugi usaha niki terus sukses, barokah. Kapan-kapan nek longgar kula ya tak rene lah. Ngopi-ngopi teng mriki. Lho jarene nek jarane pundi? Pinten kabeh jarane? 9 ditumpaki kenek niku. Ya mending kuwi. Kene. Wingko aku kan di video ngono wis dikira duwe dhewe wingko. Gampang viral ngono kuwi kok kene. Ustad duniawi saiki tumpakane jaran ngono. Lah iki wae mangkat kok Blitar mang numpak jarane ya ora apa-apa. Kan sunah kaya Kanjeng Nabi. Teko kene boyoke pedhot. Nggih. Lah dalu punika hajatipun beliau menika halal bihalal. Aku ya seneng ae, cocok ae. Tapi sing asli wong sakmene mbane niku nek ngomongne dosa, sing paling akeh dosane iki ketoke ya kula. Teng panjenengan sedaya. Lho nggih, keranten kula nalikane ngaji, jenengan biasane enek sing teko ning Sorsengon, ana sing delok ning YouTube.
Ana sing delok ning TV, ana sing delok ning TikTok. Dilalah kula kadang wayah nerangne ayat apa hadis iki dilalah kuwi wayah tak tafsiri dilalah bab ghibah apa bab namimah. Aku kadang kan takok sing tukang rasan-rasan wonge teko dilalah wonge ngrungokne ning YouTube karo masak. Sing tukang rasan-rasan biasane kudunge coklat dilalah ya nggih kudung coklat. Wes akhirnya wonge tersinggung apa ngoten. Sing tukang adu-adu, sing tukang ngitungi bondone tanggane wonge teko. Dilalah wonge sing ngrungokne kuwi. Lah engko saneke tersinggung. Sing asli sing kuwathah dosane wong sakmene mbiyane nek ngomongne hablum minan nas, sing hubungane niku kalih menungso, sing ngomongne tanggung jawab kalih menungso, sakmene mbane ketoke sing kathah dosane kula. Mila saderenge kula ngaos, kula ngaturaken sedaya kelepatan nyuwun agunging pangapunten. Ngapunten ingkang kathah nggih. Keranten kula nggih sadar nek sampe kula niku kok duwe jiwa gengsi njaluk ngapura, padahal kula niku ya sadar menungso teng donya niki mboten mungkin ora duwe salah karo padha-padha menungso. Krana uripe awake dhewe karo menungso. Lah ketika kita itu tidak mau menjaga hubungan sesama manusia dengan baik, maka akan bahaya. Nek dawuhipun Al-Qur'an wonten surat Ali Imran niku dipun dawuhaken. Zuribat alaihimudillah aina masukifu illa bihabli minallah wa habli minan nas. Manusia dimanapun mereka berada akan diliputi kehinaan. Jadi kaya kula panjenengan arep ning diae sangat berpotensi diliputi kehinaan. Kula tangleti, jenengan pengen diliputi kehinaan napa mboten? Mboten to? Pengen kena ino napa mboten? Mboten to? Lah teng ayat mriki dipun sampaiaken manusia yang tidak diliputi kehinaan ada dua kecuali illa bihabli minallah wa habli minan nas. Arep ning diae wong kuwi mang panggah njaga hubungane karo Gusti Allah. Nomor loro wong kuwi mang ya panggah njaga hubungane karo padha-padha menungso. Dadi arep ning Mekah mriku lho. Jenengan umroh kok mek gur njaga hubunganmu karo Gusti Allah tok. Tapi wayah jenengan cetuk uwong dilalah simpangan disegok wong ngendi luwih gedhi ngamuk, dilalah nyapa ngamuk neh, dilalah nek barang ceblok kok colong ini. Hablum minan nasmu ora kok jaga, jenengan ya diliputi kehinaan. Makanya dimanapun mereka berada, ketika dia itu tidak ingin diliputi kehinaan, kudu njaga rong perkara inggih punika hubungane karo Gusti Allah. Sing nomor loro njaga hubungane padha-padha menungso. Gus, semisal kula wong sidhem, wong gondang, kula niku niate murni ngaji. Ning Sorsengon ST dilalah mangkat rombongan. Ning dalan wiritan ning kono ya jamaah. Tapi wi hablum minallah kan tata. Tapi dilalah ning kono. Dilalah cara ibu-ibu ngono dilalah apa engko juaraki badol, apa mluworotne sarunge badol, apa nyapo, apa sing bapak-bapak ngono dilalah engko nyawang apa kuwi rada piye, ngene. Lah hablum minanase ora kok jaga ya diliputi kehinaan. Paham nggih? Akhirnya malah maksiat to. Lah mila kunci agar kita selamat tidak diliputi kehinaan ini terus konsisten. Mbuh kuwi ning Kampung Susu Dinasti, mbuh kuwi ning Sorsengon, mbuh kuwi ning Mekah, mbuh ning kuwi ning ndi. Pokok rong perkara iki kudu digojeki tenanan. Jaga hubungane karo Gusti Allah, jaga hubungane kalih padha-padha menungso. Terus ternyata ketika beberapa waktu kula niku akhirnya kula ya sempat mikir. Sowan mbah yai sepuh. Sempat beberapa waktu niku tanglet kalih kiai-kiai ingkang saestu sepuh, saestu keramat, saestu alim. Mboten kiai-kiainan. Kata tidak 1 2 3. Sing zuhud tenanan, sing humul tenanan. Akhirnya dalem niku tanglet. Mbah Yai nyun sewu. Piye Gus?
kinten-kinten menawi menggah panjenengan hablum minallah kalih hablum minan nas menika cara dilampahi niku abot pundi. Nek cara persepsine kaya awake dhewe ngene iki sing garangan ngeten iki lho. Angel hablum minallah to. Wong awake dhewe iki lho salat apa halah jenengani ngenyangi salat duha ya nek pas diutang tok to, Pak. Salat tahajud ini anake arep daftar sekolah to jenengani. Ya ora. Ya ngono kuwi awake dhewe. Wong awake dhewe iki gelem nyemplungi kotak infak iki krana mari krungu kultum ning Sorsengon kuwi ngomongne sedekah sesuk iki ya wis iya gegem tot ora mampu neh kok. Dot nyeng ta awake dhewe iki, he? Wong traweh lho ora usah angel-angel. Ngibadah lho traweh lho. Kuwi ya mek gur awal Ramadan karo akhir kok. Nek ra ngono rada tengah-tengah karo maleman kae krana enek segone ya. Ya ora? Lah nggih. Lah nek persepsine awake dhewe mungguhe awake dhewe hablum minallah kan luwih angel Pak Camat. Cara persepsine. Dawuhipun Mbah Yai sepuh niku wau pripun? Luwih angel hablum minan nas Gus. Ngoten nggih Mbah Yai. Lah teng napa kok ngoten Mbah Yai? Lho. Nek awake dhewe hablum minallah sak liyane pancen Gusti Allah innallaha ghafurur rahim. Gusti Allah gampang nyepuro, gek rahmate Gusti Allah iki ya amba. Wong awake dhewe iki kan kadang lali to Gus. Sak gedhe-gedhene dosane awake dhewe iki kan jek gedhe rahmate Gusti Allah. Welas asih Gusti Allah. Lah awake dhewe nek khilaf karo Gusti Allah, tobat karo Gusti Allah ya gampang ditampa. Gek Gusti Allah ya gampang nyepuro. Tapi nek hablum minan nas jajalen. Sampean nek pertama kali cetuk mesti apik iki penak. Contoh kaya kula cetuk Bu Kaji Ainis. Ngeten iki apik penak. Dilalah cetuk kula digawakne susu. Dilalah pas piyantune nyuwun jadwal kula nggih pasaget. Penak. Tapi sing angel niku kan mempertahankan hubungan niku wau. Silaturahim niku wau kersane terus sae. Niku kan angel niku. Dilalah wong sakniki uwange kadung kekancan rada suwi ngono dilalah. WA saiki dibales umben iki lho iki wis masalah. Iya ora? Wis angel. Gek mari kuwi arep njaluk sepuro iki lho, piye? Angel iki liwat leres no mboten? Tapi nek jenengan duwe dosa karo Gusti Allah, wong Gusti Allah iki rahmate gede banget. Bahkan sampai uang lho gelem poso sak wulan Ramadan ngoten niku lho man soma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Dosa sing wis dilakoni lho kok posone kuwi mang imanan karo ngarep-ngarep ganjaran karo Gusti Allah. Dosa sing wis dilakoni di ngapura karo Gusti Allah. Wis sing hubungane karo Gusti Allah. Lah nek dosa karo menungso dipasani urung karuan nek di ngapura. Awake dhewe iki lho kadang njaluk ngapura karo ndlosor lho ya urung karo nek di ngapura. Nggih napa mboten? Halah ora usah ngomongne tanggane apa dulure. Kuwi lho bapak-bapak kok duwe salah karo bojone kuwi lho iya. Ngesot urung karo nek di ngapura ya ora. Gek wong wedok kuwi nek dilarani poh kelingane terus tapi nek nglarani ra tau kelingan. Lah. Kuwi kudunge coklat. Wonge rada lemu-lemu kuwi. Lah, wonge teko lingguhe ning sorwet apa? Trembesi. Lah, karo ipit-ipit. Lah. Lho ki napa mboten? Mulakno masyaallah jenengan nek wis paham ngeten iki. Betapa istimewanya kita hidup di Indonesia yang penuh dengan ulama-ulama yang hebat sing alim-alim. Mantun niku ninggalne tradisi sing luar biasa sing jenenge halal bi halal runtutane ngoten niku istimewa lho halal bi halal niki jenengan ning Mekah ora enek lho kula nate semerep kuwi sing nggo mesti wong Indonesia jenengan lunga ning Malaysia wong kene misal nyambut gawe ning Malaysia ora enek cara ning kono enek mesti sing nggawa kegiatan niku ya wong Indonesia. Ini murni tradisi ataupun tinggalan ulama-ulama Nahdlatul Ulama yang memang dulu dicetuskan oleh para pendahulu-pendahulu Nahdlatul Ulama. Khususipun ingkang ngarahaken menika Mbah Wahab Hasbullah. Dadi nalikane biyen Indonesia iku kudu geger enek sing arep ngedekne negara dhewe. Langsung Kiai ketriyen kan yo ngono kuwi sebagai
peredam api amarah. Akhirnya Mbah Wahab niku dawuh kalih Bung Karno, ngetene Bung Karno daripada geger daerah kono arep ge negara dhewe, daerah kono ge negara dhewe. Lah wong iki ibarate cara bayi iki jek brangkang. Mlaku ae jek inak-inik urung iso kudu guling brangkang. Lah kok bodho ngedekne negara dhewe engko malah PT-ne guling. Akhirnya kalih Mbah Wahab niku diusulne ning Bung Karno, wis dikundang ae ning istana, mari kuwi engko dienekne acara silaturahim. Beh, nek silaturahim niku mengke pranggih terlalu resmi mpane kaya piye. Akhire mendel riyen kiai waskita. Wis ngene gen rada keren, halal bihalal. Akhire sing geger-gegeran sing tukaran-tukaran imang gen malah dadi halalun bihalalin. Nek jenengan mari cetuk ngene iki mari halal bihalal iki kok engko panggah satru-satrunan. Cetuk tanggane mah becodong ae. Wajahe ngono ngono kae. Lah, kuwi jenenge haramun biharamin. Ngono lho. Dadi haram-haraman ngono. Lah mila nek menungso niku wae kok iso njaga hubungane silaturahim kanthi sae. Apalagi yang pernah disakiti kemudian mudah memberikan maaf. Wa mazadallahu 'abdan bi'afin ila izzan. Tidaklah Allah menambah kepada seorang hamba yang mampu memberikan maaf terhadap saudaranya ila izan kecuali kemuliaan. Uang kuwi nek gampang nyepuro dekengane pu sing ngunggahne derajate Gusti, makane hasil survei membuktikan banyaknya orang yang mulia di masa depan ini adalah orang yang mampu bersabar, riyadhah, tirakat di masa lalunya. Mila masya Allah, nek wong apik iki ngeri banget, ngeri banget. Nggih mugi-mugi kita niku kedik-kedik saged nglampahi. Gus Ikdam apa iso nglakoni urung? Ya jek belajar, wong isih enom koyo ngene kok. Jek enom koyo ngene wong kula ndik wingi njajal aku njajal ndelok bal-balan teng Surabaya nih lho ning tribun nih lho. Biyen kan awake dhewe ra tau ning tribun Pak Camat. Kuwi nek ndelok nyapa to wong-wong ndelok bal-balan koyo kudu geger ngono. Lah kula niku ndelok bal-balan ning Surabaya mriko, njajal sadurunge ngaji ndelok bal-balan. Wah, semangat kegawa penonton iki lho. Hawane yo pengen mencolot jotosan kok ya. Wah, berarti ya sabar kuwi angel ngono lho. Aku iki ya sadar diri, mulakno padahal niki bengi kula ngaji. Jadi ngeten iki yo karo ngomongi awak kula piyambak. Tapi saya yakin biasanya kayak saya ini hanya mampu berbicara tapi siapa tahu mungkin orang sing ning gajan kono tibakno iso nglakoni. Mungkin panjenengan-panjenengan sing ngapling ket awan utawa sing ngendih ngene kancane. Ora melok ngapling tapi ngene-ngene kancane. Wong iya nek to iki. Heeh, kudunge apa klambine apa ngono paham aku ya. Tapi enek sing luwih berjuang iki ngempet nguyuh rawani ngalih. Karena nyapa eman-eman. Eman-eman kok sane aku ora krungu critane ngono Karo sing luwih parah neh ket mang medium ngene tibak nurung dipijet. Iki kok golek ning omahmu iki ora temu iki kok. Masyaallah. Makane masyaallah balik neh kembali ke laptop. Masalah halal bihalal istimewa. Urip ning Indonesia istimewa. Artinya apa? Bahaya-bahaya ini dhewe kan ya ngalim kabeh, soleh kabeh, paham bahwasanya poso kuwi mang nek dilakoni imanan wahtisaban, dosane sing wis dilakoni sing hubungane karo Gusti Allah beres. Ning menungso niku wau krana duwe tanggung jawab sing kula aturne ayat Ali Imran wau lho. Duwe tanggung jawab arep padha-padha menungso. Lah gen clear urusane arep padha-padha menungso. Dienekne mari riyaya pas riyaya nika silaturahim ning tangga-tangga, halal bihalal reuni karo dulure, kancane, sembarang kalir. Lah tujuane napa? Nek poso wis nglebur dosane karo Gusti Allah, mari kuwi riyaya silaturahim sampai halal bihalal akhire nek bahasane cah nom-nom wis kosong-kosong ya. Lah ngono kuwi. Wong kuwi mang entuk sing jenenge Idul Fitri. Id kuwi maknane bali, fitri kuwi suci. Kaya bayi, resik maksudnya fitrah.
Wis kaya bayi sing tas lahir, akhire resik neh taun kuwi dongane entuk dekengan pusat. Amin Allahumma amin. Allahumma shol salim ala sayyidina wa Muhammadin ada fi'il daim bida mulki lahi tombo iku limo sawur maca angen sakmaknane kaping salat lakon kaping wong kang saleh kumpulana kaping iku weteng ingkang kaping zikir ingkang lamun salah sijine sapa angla insya Gusti Allah ngijab. Mugi-mugi sedaya hajat kula panjenengan sedaya dipun ijabah dening Allah. Ki kula nggih cocok nek niki wau hajate judule iki halal bihalal kula cocok. Tapi terbukti Masya Allah sing diaturi nggih niku wau sak liyane keluarga kula sak pondok. Tibakno enten sedaya teng mriki wong pawon. Kula wau bodho cethuk wong pawon. Sampai sing biasane rewang teng dalem Ibu Nyai enten. Sampai wis sedaya kanca umroh nek istimewa. Silaturahim tenan. Terus untuk mengatasi problem Indonesia saat ini, iki pancen kudune ngakeh-ngakene silaturahim. Nyambung hubungan padha-padha manusa iki mang dengan penuh kasih sayang. Lah contoh kaya acara dalu punika, Masya Allah. Lah saat ini kan Indonesia ini lagi gawat. Segala sesuatu naik. Minyak regane mundhak. Gitu. Minyak regane mundhak. Apa sing mundhak dekslit karo apa? Nggih, ya pancen wis wayahe mbuh piye kula ya ora paham. Tapi ya wong ngesor-ngesor wong awam kaya dhewe ini penting silaturahim karo kompak. Ya contohnya ketika ngeten iki kompak, contoh wis niki lho barokah silaturahim dalu punika jenengan hitung sakniki. Ngeten iki sing duwe rejing iki rejinge sapa iki? Pak Erik sing duwe rejing, Pak Erik rejing sing biane ning pondok ngeten iki malih rejinge disewa. Gitu. Mari iki sak panggunge. Mantun niku sing duwe sound. Kompak audio Sayyidina Ganden radhiyallahu anhu. Iki Pak Ganden iki. Iki mata-mata lekting. Iki barokah silaturahim to ngeten iki.
disewa. Terus niku kula tingali, odong-odong iki nek 10 enek lho iki, Mang. Parkir teng mriko nggih to. Jenengan malih nyewa. Terus engko enek sing piye neh, enek sing duwe iki bariget, engko duwe apa neh catering. Lah iki barokah silaturahim. Lah nek awake dhewe iki kompak rukun, silaturahime awake dhewe iki sae. Akhire awake dhewe iki saling apa jenenge membantu satu sama lain. Lah ngene iki hadrohku barang malah iso mbadok. Hadrohku iki ya. Lah iki sampe diliburne seminggu piye kauru kaya Gusie iki. Lho. Ngeten iki mae kopen, ket mang aku teko ngono ya wis lambene ganyem kabeh, ruk. Wis dahare terus ngono. Lah nggih, alhamdulillah. Lah ngeten iki barokah silaturahim. Akhire kabeh malih urip, perekonomian malih jalan, gitu. Lah, ternyata selain seperti itu, mulakno nek ngatasi Indonesia saat ini nek ditakokne wong mendu kaya kula, tiang awam, tiang desa Karanggayam kaya kula ngeten iki ya wis piye neh keadaane. Nek awake geger, nek awake gelutan ya malah tambah rame, tambah akeh sing dirugekne. Nek sing ditakoni wong desa, kiwa tengene sawah kaya kula ngeten ya wis jawabane Gusti Allah menapa ya wis awake dhewe wis dilakoni silaturahime sing sae dan gimana kita mengatasi keadaan ini ya dengan menerima apa adanya saja. Ketika memang ada kedzaliman ya biar itu diurusi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wong awake dhewe ora ngerti apa-apa. Kan ngoten, nggih ta? Lah wis silaturahime kompak ae. Ngeten iki engko nek enek rombongan-rombongan dilalah sing bakul konveksi ngono kuwi, malih enek sing kudunge grup abang, grup coklat. Iki ya toko klambi malih payu neh. Ya ora. Ngene iki enek kopine bakul kopi payu neh. Wis mbarang kalir kan payu. Nek ra ngono ipit dikeki gambare tok raine Gusti Dam ngene iya wis payu kabeh. Mulane kadang sirahku mumet lah tinggi ipit ae kok uwer gendera umbul-umbul gambare Gusti Dam payu neh ya ora. Lho nggih nek wis ngoten niku insyaallah awake dhewe wis nrimo keadaan iki arep mundak apa ya insyaallah ora patek gupuh nemen-nemen ya gupuh ning ora nemen-nemen. Lah terus di dalam fadilah silaturahim ini tersimpan hikmah yang luar biasa. Mulakno sampai wonten dawuhipun Kanjeng Nabi, uang niku nek pengin dawa umure, uang niku nek pengin rezekine jembar, akeh-akeh silaturahim. Nek cara bahasane pendahulu-pendahulune awake dhewe, wong biyen uang nek akeh kancane, akeh dulure, akeh rezeki. Nek jerene wong bisnis, nek pengen lancar usahamu, jaringanmu kudu akeh. Lah ternyata nek dawuhipun hadis qudsi, dawuhipun Allah niku dipun dawuhaken, man wasolaha wasoltuhu. Sapa wonge sing nyambung hubungan silaturahim, sapa wonge sing nyambung hubungan kasih sayang padha-padha menungsone, jenengani saling gemati. Saling padha gematine padha-padha menungso. Gusti Allah niku bakal nyambung rahmate dhateng panjenengan. Gusti Allah bakal nyambung rahmate dhateng panjenengan. Jadi rahmate Gusti Allah malah dikirim ning jenengan. Niki kula muni ngene iki aku yo ngalami, aku malah kelingan aku. Contoh jenengan roh ST ngono kae gampang acara kaya geden-geden to. Niku kan sing asli mek barokah silaturahim. Wah, kayak paling Gusti Dam duwite akeh. Sampai uang ngono nek ra kuat ngono kadang ngene, jerene aku cuci uang barang. Ya kadang kekumbah katut sak ngono ya tahu panjenengan dhuwit iki kekumbah ngono. Lah, padahal ngoten niku nek jenengan takoki wong-wong ngoten niku, Gusti Dam malah ra ngetokne dhuwit. Ya barokah silaturahim kaya ndiki ninja ngoten niku. Barokah silaturahim. Dilalah kula ya ora ngerti. Ternyata pejabatnya sing derek iku wadah sing seneng resing tibakno. Wali kota Kediri, Kajari Nganjuk, Kajari pundi, mantun niku Wabuk Blitar, mantun niku Kasat Lantas pundi, polisi pundi, Satreskrim Surabaya, Wali kota Surabaya dan sebagainya. Terus mantun niku dilalah barokah silaturahim ana sing duwe rejing, erik rejing ngeten niki. Enek sing duwe son, enek sing duwe apa. Barokah silaturahim dadi acara sakmono gedine.
Man wasolaha wasoltuhu sapa wonge sing gelem menyambung hubungan silaturahim maka Allah akan memberikan rahmatku. Rahmate Gusti Allah niku bakal diwehne panjenengan. Akhire barang sing ketarane menurute panjenengan angel iki malah dadi gampang. Mulakno kudu silaturahim. Tapi nek jenengan ben cetuk uang ku yo masalah. Ning desa kono masalah. Dilalah ning desa kono ngono masalah, utang ra disaur-saur. Guwanti ning desa kono tibakno nyuluh rondo. Masalah neh. Ning desa kono ngono bojone kancane disikat. Wonge teko. Masalah neh ning kono neh, pindah desa neh, malah oper tombok, bojone dioperne tombok. Nah, kuwi lho wonge teko. Oh, bakno wonge ning ngarep. Ndak. Wis pokoke ning ndi masalah. Dadi lekas cetuk mari kuwi gang pirang dina masalah. Ning kono ngantemi wong, ning kono nyolong, ning kono ngapusi. Wa man qata'aha batatuhu. Sapa wonge sing medhot hubungan silaturahim, maka Allah akan memutuskan rahmatnya. Dawe Gusti Allah kaya ngono kuwi. Dadi mikire wong iki engko nek wis kabur aku engko kabur ngilang ning Kalimantan, ngilang ning Sulawesi, ngilang ning kene. Aku engko wis ora digoleki neh. Tapi nek silaturahimmu terus kok gawe ngono kuwi, kowe arep nyekel dhuwit. Iki dhuwit wis mek liwat tok. Kowe arep duwe pangkat, duwe derajat, ya ora iso bahagia. Krana nyapa putus saka rahmate Gusti Allah. Tapi uang silaturahime apik. Ketarane ra patek nyekel dhuwit. Dah iki lho, wong arep langsung nyauri lho. Kopi oleh, ya ora? Kadang mangkat cakruk niku lho Pak, ra nggo rokok. Kuwi mek mawon karo macak melas ngene lho. Wong wis langsung monggo. Lah kuwi aku ndiki ya ngono, tahu lho. Aku iki mangan jadah karo badol teko ora iki? Bening di to badol iki. Kok iso ranyang? Manjing jae. Oh manjing, persiapan rabi paling. Manuk wis gatel paling. Wah. Heeh. Wis ngene iki santai ae wong ngaji ning omahe kancane dhewe ya to. Ngomongne rokok aku malah kelingan rokok. Makmur tenang lho Pak dhewe. Wong sing dihujat kula jenengan penak arek guyu tok kapok Guse dihujat ngaji ngrokok kae ya to. Memet Pak kene. Tenang ya. Lah aku ndiki karo Deni karo Badol ngopi. Isuk-isuk ra iso turu. Dilalah bojoku ning Lirboyo sing dikeloni ra enek. Akhire wis mangkat, Dol. Posisi ning ndi teng griya Gus. Ngene iki penake nyapa to Dol? Kopak Gus. Kopi pagi. Halah bahasa-bahasane cah tolol-tolol ngoten niku lho Pak. Kopi pagi Gus. Oke. Meluncur ning pondok, meluncur. Akhire cah telu sing Deni kuwi mang wis duwe bojo. Mulya Den. Ora usah melok aku. Halah Gus wong mboten-mboten neh. Golek bojomu kowe. Kene ngono Bang Toyi kok aku yo ngono. Akhire aku numpak pedal listrik sing biasane ngeterne novel sekolah kae, goleki kuncine, mangkat pedal motor dhewe nyebrang kali. Nyebrang kali golek jadah ning ngarep stasiun Ngunut. Ning ngarep stasiun Ngunut iki golek jadah karo kopian putih kae wong mari rutinan, goleki kopiahku renek. Arita nyangklong tas, wis ngopi ning kono. Ya cethuk cah nom-nom ngono kuwi, mane nyawang lho. Lho Gus, nggih Mas, aku ya ngono. Kok dugi mriki jenengan? Napa alah suwung Mas, aku ya ngono. Cah nom-nom kan biasane titik-titik suwung ngono to. Kaya omah dinggene demit ngono kae lho. Suwung ae ngono. Saiki aku ngopi ning kono karo Badol, santai. Tenang awal-awal, suwi-suwi. Ya barokah silaturahim kuwi mang. Sing keamanane pasar teko, sing sapa teko, masyaallah mari kuwi bocah sak SD sanding stasiun metu kabeh. Salim kabeh, guru-gurune salim kabeh. Hei kopi utuh ngene iki sampe ora kekumbi karek kelong titik ngono tok lho. Hei mek foto wae ngene-ngene. Tapi barokah silaturahim ya kuwi mang. Wis kesel aku, wis awan ngoten, dol mulai aku wis mulai meh ngamuk iki nek ngamuk bahaya lho Dol. Wis kesel aku wisan. Nggih pun nggih kundur. Tak jikone dhuwit tas lek nyangklong kuwi mang bayaran Dol. Pun dibayar tiyang Gus. Lho iki lho.
Uang ini silaturahim jan kalek mangkat uang tok lho. Sangu manuk wis urip. Lho ya ora? Pak, lho tenanan lho mboten? Jenengan ngalami to ya to? Wis meneng macak melas ngene rokok dikeki uang kok. Ora ketang sing kei karo pegel, Pak. Ya to. Dadi jadahku, padahal sir kuwi sak warung tak bayari. Nyodol. Ono wis kadung aku yo macak gagah, Pak. Dilalah pas nggo tas ngono, tak rada entuk dhuwit, gek wae ning tambangan moro-moro enek wong salaman karo aku ngrenjel ngono, Pak Camat. Mbuh pangkate apa? Camat paling. Lah mari kuwi. Lah mari kuwi langsung wis mboten Pak Camat guyon Pak Camat. Kula sing marahi Pak Ganden niku lho. Nah, akhire niku wau langsung wis ngono sok suwangar sirku. Bayar ono kabeh sak warung dol ngono. Bayar ono ning Bu sapa wi jenenge sapa to sing di warung iki. Uduk Bu Khairiyah apa sapa ngono. Maryam Gundul Ambrol uduk ngawut e. Terus mari iki yo ngarang iki yo wong ngarep ya niki. Lah mari kuwi langsung tak bayar, Pak. Tak bayar iki wis kuwi. Gus pun sedaya niki, pun sedaya. Malah wong pasar iki lho metu kabeh, wong pasar iki metu kabeh akhire sampe enek sing ngekeki punten, ngekeki pecel. Pun Gus niki digawa-gawa kabeh. Dadi montor kuwi ambek beg barang-barang kuwi. Beh, Dol, lah iki mang ngopi ra kelangan apa-apa iki mang. Ae dhewe malah mulih nggawa ngene iki. Akhire barokah silaturahim yo kuwi mang. Engko ning tambangan akhire tambangan iki tak kei jajan akeh malih marem. Heeh, wis. Lah iki Dol iki cara ngene iki ae dhewe wektu kosong ngene peh mending ben isuk ngopi ngene. Gratis terus aku yo ngono. Iya, gemi dhuwit utuh iki aku ya ngono. Tapi engko nek niate ae dhewe stomak ngono iki ya siji, hasile siji. Tapi nek ae dhewe niate awal sae, jalin hubungan padha-padha menungso sae, lah kuwi mang man wasolaha wasoltuhu. Barokah silaturahim niku Allah akan menyambung rahmatnya. Wis gampang. Mulakno akeh kanca, akeh rejeki. Pengen lancar, perbanyaklah jaringan. Nek jarine wong marketing kan ngono iku. Tapi yo kuwi mang aja sampe ben kekancan kuwi mang nelek gawe masalah. Ya mila mugi-mugi barokahipun halal dalu punika kita sedaya niki silaturahime tambah sae. Amin Allahumma amin. Terus hikmah silaturahim sing selanjutnya nopo? Nyenengne wong, membuat bahagia kerabat, saudara atau cara bahasane dawuh Kanjeng Nabi ngoten inna afdhalal a'mal idkhalus surur alal mukmin. Nyenengne. Nyuwun sewu jenengane ora tau dolan me dulure. Dilalah didolani ngono nek muarem to. Padahal jenengane mara sing ahli arep ngrepoti, njaluk pindang, njaluk gerih. Tapi kan muarem to dikertakne. Lah niku hikmah sing nomor loro, idkhalus surur, nyenengne, nglebokne kebahagiaan di dalam hati orang lain. Sing nomor telu, irhamu ahlal ardi yarhamukum ahlus sama. Nek jenengan silaturahim kuwi mang asli murni nyambung kasih sayang tenan, gemati tenan. Irhamu ahlal ardi yarhamukum ahlus sama. Sayangilah penduduk bumi, niscaya penduduk langit niku bakal tresno karo panjenengan. Jenengan iki lho nek saling menyayangi Pak Camat gati karo rakyate, Pak Kapolsek gati karo rakyate, Pak Dan Ramil gati karo rakyate. Sing pengusaha gati karo lingkungannya dan sebagainya, saling menyayangi, saling mendukung. Maka penduduk langit ini gateni panjenengan. Bener jenengan iso ora viral ning donya, tapi iso viral ning langite Gusti Allah. Lah nek viral ning langite Gusti Allah ya tambah istimewa. Nek viral ning donya kan mek dijak foto to. Lha nek ra percaya takono lekmu iki lho. Kene foto ambek kepleh kok. Heeh, viral ning dunya mek oleh foto. Tapi nek viral ning langite Gusti Allah. Wah, urung sampe nyapo-nyapo, ya kaya bunyai ngono lho, kaya ibuku ngono lho. Mek ning kamar ngono ae sareng ndongakne wong meteng, bayi ra metu-metu, mari sowan bunyai, teko ngomah, bojone rung teko malah wis metu dhisik. Wong nyapo digelangi selesai, viral ning langit. Lah kaya dhewe viral ning donya ya wis mek ngene iki, foto. Kaya jenengan aku jajal diculne ning kene yo entek aku pisan. Ya aku jajal diculne ning kene lho selesai. Dedel kuwi engko.
Iku tangan iso teko kono, sikil teko kono, manuk digowong mulih. Ya ora. Diomongi ya. Wong aku jajal ucul ning Sorsengon kuwi wis morat mari tok wi. Klambi luset kabeh. Jajal apa piye? Mijetne kuwi. Masuk jarene wong ngarep ya. Wani jajal jarene ngono. Lah niku. Terus Gus, nek pomo kula niku dilalah kula niku ora patek demen silaturahim. Kekancan kula ora demen, Gus. Tapi kula niku demene mek guru istiqomah ngibadah jamaah ning masjid, iktikaf, mujahadah dan sebagainya. Tapi nyun sewu, kira-kira uang niku apa mungkin to ora duwe hubungan karo menungso napa mungkin? Mboten mungkin to. Wong awake dhewe iki lho mesti pomo blanja kuwi ya ning menungso, pomo dodolan ning menungso, pomo kerjane mek ning sawah iki lho ewange ya menungso, sing nuku sak pari, nuku jagung kan ya menungso to. Lah jenengan niku nek semisal mek gur ngurusi, pokoke kula niku ngurusi habluminallah tok Gus. Kula gah. Kula niku gah pokoke serawung karo wong gah. Omah kula kunci. Nah, niki bahaya. Bahayanya apa? Ketika jenengan niku ya ora gelem serawung, terus ora gelem njaluk ngapura karo wong, utawa jenengan ya ora gelem nyepura wong, niki bahaya. Suatu ketika, niki tenanan niki. Kanjeng Nabi niki Pak Camat. Pak Camat umpane nek sing ngomong aku kan ora percaya. Niki Kanjeng Nabi Pak Camat. Jadi suatu ketika niku Kanjeng Nabi nate ditanglet kalian para sahabat. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atadruna mal muflis. Sahabat-sahabat ngerti ora sapa wong muflis, wong bangkrut kuwi sapa? Para sahabat jawabane kaya dhewe jenengan nek ditakoni wong bangkrut sapa jawabane? Wong ra duwe dhuwit ngono ya. Ah, para sahabat jawabane sami, al muflisu fina man la dirhamalahu wala mata. Wong muflis kuwi wong sing ra duwe bondo karo ra duwe duwe. Wong sing ra duwe dhuwit ora duwe bondo. Ternyata yang dimaksud Rasulullah bukan itu. Innal muflisa min ummati ya'ti yaumal qiyamah bisolatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti qad syatama hada wa qadafa hada wa akala mala hada wa safakata hada wa durbala hada. Sing diarani wong muflis mungguhe Kanjeng Nabi, wong bangkrut mungguhe Kanjeng Nabi, yakni adalah umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing sesuk teka ning dina kiamat nggawa ganjaran salat, poso, zakat. Akan tetapi wong kuwi mang wa ya'ti qad satamahada. Wong kuwi mang tau satamahada misui wong, nglarani wong. Omongane iki mang nglarani wong pewedhes. Ana rondo mulai pengajian ngono yo, rondo mulai pengajian. Rondo kok bengi-bengi jam 1 jek mulai. Kowe iki kok ngendi padahal pengajian karo Gus Idam. Apa nyanyi ning karaokean apa piye? Weh. Kan ya pedes to wi. Ana wong meteng padahal sing ngetengi bojone ngono. Lho, rupane kok seje. Kaya omah ngarepan kae. Lah, kan ya pedes to wi ya. Nek uang nek kangelan sawi tuku mobil ngono apa nek golek demit ning ndi lho. Ani yo wanyel to kuwi. Lah, salate sregep. Posone sregep. Zakate unlimited, tapi sekali omong, poh wedes, cangkeme kok graji mesin. Wonge teko kuwi. Beno omongi. Tapi aku nyang bapak-bapak iki lho kok tenang karo ngerokok, ngopi karo guyu-guyu gini. Urip kok happy ya. Kene kono omonge kono ngrungokne tenang. Tapi yo penake ngaji ngene iki lho, Pak. Iki lho hikmah iki. Lho. Ternyata wong bangkrut dawuhe Kanjeng Nabi ngono kuwi. Wong kuwi mang teko ya'ti yaumal qiyamah bisolatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti qad satamahada. Wong kuwi mang duwe ganjaran salat, ganjaran zakat, poso, tapi cangkeme kok graji mesin. Wa qad satamahada, wa qad fahada. Terus yo tukang nuduh wong. Uang ora nglakoni ngono kuwi dituduh. Derene nek wong nyapa ngono wis dituduh nyapa. Lho, sampeyan koyo ngono. Mang apa jenenge sing
ning omahe bojone apa sapa ngono wis ku dituduh apa enek wong ranyap-nyap tuduh zina, enek wong ranyap tuduh maksiat dan sebagainya. Wa akala malah hada nek ra ngono mangan hake wong liya. Tanggane wae oleh beras miskin ngono mah dijualuk dheke. Nek ra ngono mah dikorupsi, malah apa? Wa safaka dama hada nek ra ngono pernah menyakiti orang lain sampai menumpahkan darah orang lain. Wa daraba hada nek ra ngono tau ngantemi wong ra nyapa-nyapa dijojak, jowatosi. Wong liwat ngono slowadangi apa dibalang watu, dibalang apa. Terus mari kuwi wong kuwi mang sregep salat, sregep zakat, sregep poso, prilakune kaya ngono tapi ora tau njaluk ngapura. Nyapa wong ngono kuwi mang kok diarani wong bangkrut napa? Dawuhipun Kanjeng Nabi, fayu'ti hada min hasanatihi wa hada min hasanatihi. Kebaikannya sholat, puasa, zakat yang telah dia perjuangkan itu akan diberikan kepada orang yang didolimi. Wong sing dipaido kuwi mang lho, sing dilarani kuwi mang lho. Mulakno Masya Allah halal bihalal niku penting banget. Halal bihalal niku penting banget. Jenengan ketarane kaya soleha, soleh. Tapi kok jenengan orang jalin hubungan podo-podo menungso dengan baik, iso-iso ganjaran amale panjenengan diwehne ning wong sing jenengan larani. Ngoten lho. Mulakno nek pomo kekancan sing sae. Nek pomo diutang ya disaur, duwe salah ya njaluk ngapura. Terus nek pomo apa neh? Duwe apa wis pokoke hakul adami niku ndang diberesi. Lho Gus nek sing ngelek-ngelek kula niku wong sing tukang maksiat ya ora tau poso, ora tau zakat, ora tau salat niku pripun fa in faniyat hasanatuhu qabla ayyaduma alai nek cara kesaenan iki ora nutut dingge nomboki wong sing larani iki mang ukhida min khotoyahum faturihat alai summa turiha finnar. Maka nek wong kuwi mang pancen bajingseng tapi tukang larani ya wis. Kesalahan orang yang dipaido niku bakal diwehne ning wong sing larani kuwi mang. Kesalahane. Cara kula nglarani Margono ngoten. Kula gengsi njaluk ngapura Margono. Dadi elek-eleke Margono niku diwehne kula kabeh. Naudzubillah min dzalik. Bahkan endinge wonten hadis punika sumaturi hafinnar. Wong kuwi berpotensi dilebokne neraka ni Gusti Allah. Naudzubillah min dzalik. Mila mugi-mugi berkah acara dalu punika estu-estu. Kula kalian panjenengan sedaya hubungan silaturahime tambah sae. Mugi-mugi lho ngeten iki nek silaturahime sae kaya masyarakat Sidem iki nek silaturahime sae, iki camate ya tenang. Babinsa, Babin Kantipmas nggih tenang, leresno mboten. Tapi nek masyarakate pacroh ora rukun, mumet kuwi. Pejabate mumet, lurahe ya budreg. Tapi nek rukun ditata penak. Petanine rukun, pengusahane rukun. Sing tukang ngopi mek gur sangu korek tok ora nggo rokok kuwi mang ya rukun. Wis enak, damai, aman Sulaiman. Gitu. Nggih, nggo gen tambah meriah apa nyapa neh iki selawatane. Kesel aku bangga kon ngomong.